Jigsaw this. Yes. Para sesepuh ingkang kula pekteni, para tokoh agami ingkang tansah kinasih mring Gusti Kang Maha Agung ingkang kula hormati. Para pangembaning negari ingkang tansah pinulat mring kawula dasih ingkang kula hormati. Bapak Ibu ingkang kula hormati, muda-mudi wonten padhekahan Pengkok RT sedaya Kedawung sragen ingkang kawula tresnani. Datan kantun seniman seniwati paguyuban campursari Om Ramadhani ingkang tansah rungkepi budayanipun ingkang kawula hormati. Bismillahirrahmanirrahim.